Mbak Ida, selamat ya Mbak Ida. Alhamdulillah. Gimangi sarungnya dia. Ya Allah ya. Anak Ida ditinggal koncone. Dulu. Walah. Jadi kan baru kare sinten. Halo. Dedek, dedek. Dedek kan Mbak Ida. Mbak Ida. Aku iki dhek wau ngobrol suwen-suwen teng mriki nggih. Sebabe nggih nembe niki menyoncong Mbak Ida lha asik tekok kesana kemari, Mak. Ngoten. Ye kelem tapi yo kok. Pantun nembe mriki berarti. Ndek dalu. Ndek dalu men mriki. Jawa sing malah nggih nggih sing air yo kok gran tupu sing kuning warnane malah berarti metu. Wis metu. Sing marai asi lancar napa, Mak? Asi lancar iki ukuran iki. Iki tak tekono iki lho. Minimal 1 minggu. Oh, Mbak, 1 minggu, Mbak. Kok langsung kok gak iso. Nggih, Mbak. Susune wingi beda peci. Nek jenengan dinek kok sedek apa? Sing nganggo anu apa ora? Nggih, amin. Amin ibu. Nek jenengan dinek kok sing pas dirapan niku langsung metu kok. Yo padha ae mlebu aku suwi kok malah ae yo koyo bayi pertama. Pertama. Yo kuning-kuning, semu-semu kuning kuwi tak ombek no tak. Tapi niki dhek wong meskipun go nganui anu guys. Patane. Yo ora tak ketokno guys wajahe yo guys yo ben penasaran. Lah yo aja diketokno. Makane ketmang aku yo tak tutupi terus kok put. Lah masem dek ini lho put. Kan langsung diupload ya. Fotone adike. Kuwi langsung tak seneni put. Mas aja mbok upload. Kok terus ditutupi kok sembrono. Iya lah yo guru-guru kok tak WA. Ngono. Maune gene stiker, Mbak. Wajah iki lho wajah ya di Esa. Padahal sak omong iki aja mbok upload engko nek anu. Anui napa yo? Kenapa aku diseneni? Nek nek ngoten niku kan maksudnya ben menghindari ain nggih ngoten niku makane penyakit. Penyakit apa ten nek ain ben bak paksa nggih. Jenenge wong-wong ngene. Ain iki apa lek? Ali ba. Ali. Yang jenengan madem mereka mau nih yang ben adik njetok. Ben mboten mlebet blok. Ali ba tak saji. Ora apa-apa lah malah urup arep. Lho. Mbak Ida di wingi pripun, Mbak? Jenengan kronologine. Maksudnya jalan-jalan sik kan jarene Mas Mandur kan ape jalan-jalan kok biasane. Ya mau nih ape jalan-jalan. Terus apa krasane ngono, Mbak? Loro ngono terus kremus-kremus sama kremus kaya ape apa menstruasi mah kan nggih terus setengah lima terus apa apa kering nempel ka niki bobote pinten ya 3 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 Pak putune jenengan 3 on kecukupan tarik nah, tigane keri onedok. Jahit, Mbak. Tapi sekolah. Jahit sampean. Ada anak Filip ya, ada anak Filip pripate. Terok. Jahit papat, guys. Sakit ora? Sedih lah. Nangis sampe sampean. Anu, apa gak nangis? Ora. Berek-berek. Wedok iku lho. Berek nangis. Mak, masuk jenengan wedok e gak lara dah. Lara deh. Ya yo. Mak e jenengan. Ora, nek wedok e ora lara, nek lanang ku lara. Niku napa sing marai lara? Yo mbok lanang lara, lanange lara, wedok e gak lara. Lara yo, Mbak. Kok niki jahit kok. Mbak Ida kok. Lah jahit dekne polah. Wong ape jahit cok tok kok. Nek gak sicok lara, tenan. Enggak lah aku watuk mbayi kok. Wih. Cok watu gebres. Ombo gebres le. Gedhe nang kasur ki di yo. Walah ya, ya sebelah. Iki mantek sekolah berarti jenengan wau. Aki, aki. Aki jaite sing sebelah. Sing penting gak mbok angkat bokonge ja. Heeh. Sing angkat bokonge yo anu. Dan jenengan pas ngeden mboten jenengan gak cekel ilmu. Nek nang cekel iki. Iya, aku
Iya. Pancen iki ndek gak oleh saiki nek dikae kan ora. Oh, saniki boten nang sawah. Oleh langsung metu kabeh. Marai anu, marai panik bidane. Gak boleh. Wong loro tok sing. Iya, gak. Mak wong loro. Senangane. Kurang wi. Jenengan sebelah kurang nek kaki kok enek telu mbok papat. Sampeyan iki berarti bareng karo liyane ngono. Bareng. Ida dokternya sampai bingung gitu. Dokternya sampai kula kinten Mbak Ida mawon nek kata nggih pantes kan mesti kasarane dibagi nggih yo nggih sing nangani niku lek maksude. Lah terus anu Mbak wong tuane sampean kono wis pun ngertos nggih. Piye? Nangis. Nangis sama. Bumi sak pira dah sak lek Sri? Kula dhewe PC, Mak. Kula PC Dik Mang. Halo Mak, aku lagi ngoten. Tapi mboten anu, mboten sinyale angel rada mboten mireng nggih. Tapi sehat nggih Mbak, nggih alhamdulillah. Sehat Mama. Sak kados rumput wae. Kaya dini ngene kan. Deru. Deru. Ngerti gak sampean Deru? Mbah Kemi, Mbah Kemi. Dini. Dini sik kudu jagung karo Mas. Oh, berek-erek. Pak Elio seru ya. Iya, Pak Bae. Pak sampean. Kau dia punya turun kenal pun. Iya. Dah wes perainan sampean. Orang nak mau. Mau melebu. Dah orang yang apa apa aku leh. Milenya tertinggi. Apa? Ini guru-guru tutulan es mesti. Milenya tertinggi. Colek kamu loh. Gie. Pinter gie mak. Lah Mas Eko gie pinter gie. Ulu pinter bisa kelas lu. Sampai nanti. Tapi aku ru. Sampeyan golek kuliahne anu bocing ora bayar karo negara. Kan anu mau bae, Bud. Beasiswa mak namine sing mboten bayar nggih. Sampeyan iki apa minane apa? Aku lek ora kuliah kok nunggu ning warung nem. Bayari kuwe. Nggih, Mak. Ono-ono iya. Ya ora piye, bakal pinter. Sampeyan iki minate apa? Mesti pemasaran. Pemasaran. Oh, pemasaran. Pemasaran nek marketing. Marketing apa jenenge ekonomi kuwi jurusan niku kan kuliah iki sakulan seminggu pindho di oh sing teng niku nggih sing teng Bojonegoro niku kan enten sing iya kan Put satu minggu kadang nek barane pun nang wek mae kono nggone anu penghasilan sampingan bene anu ya sampe tak tuku kok nopo meleh jenenge kok ngene kuwi lho ngene anu Didi deknya cawan nilai. Tapi tak tuku. Merah pe tak tuku apa? Amin. Niku le sing teng pasar niku le sing nopo dikontrak martabak kalih sate. Oh, sing sing ada mencet iku. Nggih, mriku. Rong jam iki naik, rong jam. Suwen. Rong jam. Bar lagi bar setengah jam. Nggih, nembe mawon jenengan mriki lagi ditutup nggih Mbak nggih. Ben ngamune gak apa-apa. Kan gen belajar terus, juga nggih. Terus belajar ngenyot Mbak Ida. Maksudnya kan ben pentingnya gue wedi ora mung syuting. Penting. Ndak apik, ndak mosok kula ambruk sing ya. Ndak tak ambruk sing ya. Ya. Lah aku dek kayak aku lupa mana bayi pentil aku rambok ambok sing. Lah aku lo dereng. Jangan kah. Mak aku lo dereng mutung tutupan nih kok. Kau buat nanten yuk mak. Singkat. Lo. Pakai kau dengan dong. Aku gak nyoting. Aku gak nyoting yang Sri ya soalnya gue di. Mbak. Nengot cowok aku yang ngono kok tahu. Tetap meroleh di deno lho ya kok ora. Ngono wae ora pakan ganti pintu lho ora lu di deno. Ora lek ngeden. Lah terus menenge ngono. Iya, tapi kan kudu ngeden wae kesel aku. Coba ngene iki. Enggak, aku sih tak kon ngadep kebacot nisi. Sebelah. Duh sebelah ngeden kebacot nisi. Allah. Kudu seoput. Dan mangan ngising gitu. Anu, ngoten iku dikengken puasa ya, Mbak? Mboten, nggih pokoke mboten mangan. Tapi Ida iki termasuk anu gangsar tenan gampang. Termasuk buah pak tenan. Enggak dingin.
yo aku tuh udah nangis ya bu, aku nangis aja bu. Sing yo malah ora aneh. Aku ki wis bayanganku ngendingi sing aku kan di WA karo Mas Mandor Mbak yo. Mbak apa Mbak bos aku gak mlebusek yo bos. Iki dak wetenge loro ngono kan. Aku wis ndredeg kuwi. Aku wis bayangno Yong Sri lho. Yong Sri ku nangis engko aku mesti. Iya, metu ame aku ya Mbak ngene. Heeh, piye. Mbak Rumi mengomong. Pokoke opoe diwaca yo kuwi sing penting donga yo. Ora nek melawat wong selawatan yo. Malah Mbak Ida pokoknya selamat untuk Mbak Ida. Guys, iki yo dongane panjenengan sing dongakno terus yo Mbak Ida yo. Wis dongakno apa jenenge? Lancar terus ngono ki. Ya Allah diparingi lancar tenan, guys. Tetep lancar tenan. Besok ben bayi kudu ngono. Nunggoni lho mak lo. Ora oleh ditunggu. Ora. Wis sampe tenang. Berarti salah siji tok. Berarti sampe mbek masih kotok ning. Lah masih kok piye? Ya nek budi yo ngulane dhuwur kan medal lho. Tapi nek gak ditekok induk, kowe tatang apa ora nek gak tatang metu. Nggih. Wong wingi Mas Mandur tatak. Tatak. Tapi yo gak ndelok ne. Lho ndek-ndek mang pandur mimil tong mriku. Aku ndelok tembok ngoten lho. Lho bojone melahirkan dan ini tuh tembok ini kerasa tuh Mas Mandor ini mumet pora malah yo yo aku ngerasa no pirang tahun udah berarti udah kayak ekoi saat ini rong tahun lagi rong tahun setengah enggak saat pacaran nih Mbak saat pacaran gak emang kok diomong menikah rom menikah 2 tahun yo kawin iki lho. Kawine nganti saiki yo 2 taun wis iki. 2 taun lebih iki. 3 taun nggih yo. 3 taun. Gitu lho, meluk. Wah, apik. Mak. Engko tak gendong dis cerondeng nggih. Dis cerondeng. Tak sonteng kowe. Ning sik. Piye? Dis cerondeng. Malah kok tante, aku mau aku di dinding, aku naik sing lantang di pon, kan hari pon ya, hari pon dona malah, melek dia ngerti gendong melek, dek suri aku mantek keringin dek turu tak gugat. Rupanya kayak putri, irungnya beda pal mak, irungnya beda pal. Guys, anak jenenge guys, engkau benti umum no karuanu pas apa mbak ngumum no nih nama si tadi kau pas nopo? Wis perbukuan deh, aku dengar apa nih? Jenggal kau udah bocor wanta. Oh, tang bocor negoro deh wingi, tenggine nopo abah. Niku putri saya keluar di undang-undang. Hmm, putu undang-undang nopo? Iya. Orang tang bocor. Kau batang bulu kok? Kau mbak. Aja bayi tenan di Dilap-lapai. Dinner yang kenal apa? Dinner acara mendarat yang kaya uangnya. Oh biasanya dinner ini kaya sing mandiin mandi dukun bayi dinner ganti ini bayi. Loh dinner satu? Aku anak Jiono. Mak Mbak Nar kan disek dukun bayi. Anak Jiono. Oh anak Jiono. Ya wis kendalanya. Mungkin berjalannya waktu mesti Mbak Ida. Sampai ya Mbak Ida ya karo belajar kok. Jadi Dewa lagi ngomong, Put. Wis lho kok walah. Moso. Iya, aku ndek luar iki. Yo tuku apa? Kayak tuku apa jajan. Pokoke Mbak Ida, terus susu, terus jipuk mangan, jipuk karpet. Kandani duwe adik wedok iki, itu adalah aset, guys. Makanya nek awak dhewe pas Ije anu, kita harus baik-baikin dia. Dadi mamane nek awak dhewe duwe anu, dene sing iso riwariwi sing iso ngewangi. Kok Repa, Lina, Intan, Salwa, kuwi aset gua aku. Makane tak api-api terus, tapi tunggu wayahe yo Bu yo. Wis ngrasakno ya Bu. Kesel. Lah yo lha kan golek rene, ngono, golek rene apa-apa. Lah iki sing ngeterno bareng ayo sampean. Ambek bapak, nah, aku mulai ya. Dan diurus. Wis sampean pertama anune ning ndi? Apa? Apa jenenge? Posisi 6. Pas iki lho. Ngeterno iki sing pas pertama ndi ini kuwi lho. Ning kene. Ya nek bisa esuk-esuk ayo ditelepon masih kok aku cek turu.
Kuwi jam piro ditelepon? Jam 6 apa jam 5? Jam 5 nang kuwi ya terus. Put gawekno tas e mbake sing kamar warnane putih gawene BKU. Hah, aku ngono ya kri-kri dicek. Gawekno tas rene ne BKU. Pada apa? Putih ya. Gawekno. Batinku kena apa? Tek ning BKU. Duh, kayak kurang duit pikiran. Kurang, masih cek ngeblank, cek tak itu. Nggih. Kan nek enjing biasa jalan-jalan yang nyoyong kalih Mas Eko terus biasa terus rene mak iki lha kuwi meh apa tek Roro ki mlebu kamare Mas e kon gue tas nang BKU lho lha mbek e kenapa pe lahiran nek paling aku mending ngono adik ora jowo banget. Darah tinggi sahabat. Apa nek ngelok apa buat papa? Tambah. Maksud yuk papa. Napa? Yuk pak E ngono. Pak E. Aku ayah cuma sampai apa loh? Aku dinding loh ya. Dinding. D di pon. D. Di pon. Aku dinding kok. Piye Mas? Bahagia ya. Bahagia ya kesel. Keselnya piye? Yo sampean. Kesel Mas dolanan tekan. Ora, maksud e iki sampean jarene Mbak Ida mang pas Mbak Ida melahirkan. Kuwi sampean gak nganu Mbak Ida malah ngingeti tembok iki maksud piye? Ya lah po, aku peti kok. Yo mbok yo disemangati Mbak Ida. Iya, makanya nangis saya. Aku tekok, bolak balik tekok sama dintai. Ngeri guys ya Allah. Tapi termasuk cepet. Berarti dia ingin sampai ini berarti orang sempat jalan-jalan yo. Kui langsung buku goreng ni. Aduh lali put diwangi lanu. Iya. Coba tengging gulu ni. Mendingan dia dendam ke rumah Mandor. Dia dendam berapa ni? Rai. Nami. Biasanya nak adik lanang mas ni kau yak Lina, biak Mas Dimas ya. Angger petu anak main ngono ay lah mama ni yo. Tukaran yo derang ngono biak Mas Eko. Iya tapi yo. Masa yo dia anak apa tak tukar yang? Alah, sok gede balik. Iya. Kebun. Terus kisah